Perjalanan malam ini ditutup makan-makan bersama bolo altim yo. Oke, liane sini coba. Nah, kayak bojone kameramen siji. Kayak anaknya Pak Unyil. Iki sapa iki? Aku kok lali to iki? Iki editor. Nah, kayak tukang wayo. Iki anaknya Pak Rin. Pennya apa? Pen kopior. Weh. Lah pecah ora? Pecah. Wae ngene kok gawe tangan no. Heeh. Lah wis pecah kene. Pecah loh. Heeh. Eh. Ana sing pengen tukang ora? Ora. Ndak, awam ra. Tanganen dhewe. Tumpang tempe kosong. Campur aku. Aku campur. Aku campur. Aku mau. Jos, apa ya kurang mobil ya lagi ya. Nyolong ini mas. Oh ya. Yang lainnya tuh glunus saya kayak. Alhamdulillah bolo wis parek ya wis. Jos ya. Mantap. Mantap pisan. Tolong
aja lho, tak detek. Lek bolot iki turan to, brut pas. Iya, nek nyauri. Kayak kantor ku melu aku. Ayo, kantor ku melu aku. Ya kantor. Mandek sruwak, Nur. Sopo ngerti nek ndungu mendo-mendo. Kok mas di selamat? Kalkulasine Pak bakal penting atuh ya ndak pernah meleset to. Meleset to Didi. Ya ndak iso. Lah iya. Celeng jenenge. Arman. Bu, aku tak lali, Bu. Sedotane loro. Terima kasih, Cahya. Oh, wis ngene. Pengendali orang gila. Bu, siapa jenengku sapa? Arman. Anak ponakanku jenenge Ika. Dene ya YouTuber. Kayak iki Ika. Oh, apa? Iki YouTuber kocrok kabeh iki lho, Bu. Ika sapa, Bu? Oh, iya, pelosok digital. Nah. Wes. Sareno sampun cekaprok, undur diri nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, sampean dia rapi iki sak ya. Jane iki arep bocor iki ngureng-ngureng nututi rok e. Becake lho iki. Wis sabar kok ngene menghasilkan gak apa-apa. Ngajengan piye di 500-an. Yo, alhamdulillah suara kabeh. Yo, sampai jumpa bolo yo. Ki wacul. Bu iki sepurane iku semua hanya hiburan, Bu. Awas. Bu, gonggol laris lo ya. Amin ya rabbal alamin. Cepet-cepet karep.
Wong lo sepil cokore wis sepurane.